glidik malah. Ping pindho. Maksudnya piye? Lho, maksudnya ping pindho iki piye? tegese manuk loro mlayu mabur kabeh niku. Heeh. Ha nggih. Kuwi tegese apa? Tegese manuke mabur. Maksudnya kuwi mau ping pindho mau apa? Rondo pindho. Ah, ngono dijelaske ora. Wah kok jelas-jelas. Ora kowe dadi wong kok bendina salah iki piye to? Salah apa? Jarike bener ning lereke salah. Lah wingi jarike liyane do ireng kowe putih dhewe. Salah lembadek iki. Ha, salah lembadek. Lembadek iki. Nek omongan mbok sing seru. Omak-omi. Mbok Rondo. Rondo. Kula pun ngerti. Pun ngerti. Oh lah kowe malah luwih glidik malah. Ping pindho. Maksudnya piye? Lho, maksudnya ping pindho iki piye? tegese manuk loro mlayu mabur kabeh niku. Heeh. Ha nggih. Kuwi tegese apa? Tegese manuke mabur. Maksudnya kuwi mau ping pindho mau apa? Rondo pindho. Ah, ngono dijelaske ora. Wah kok jelas-jelas. Iki tak rahasiake jek kok. Kok dirasa rahasiake ora? Ya. Ya disambung meneh no, layang nganti wah kaya uwuh kaya ngene. Kaya ya-oyan iki. Matur sembah nuwun. Ning ya mengko dipara ya nek ora iso diaturake nggon limbukan nek wektu nentek engko ya diaturake nggon gara-gara. Ya. Sugeng dalu Bu Cangik kula Yusuf Effendi. Kula badhe nyuwun duetipun Mbak Tatin kalian Mas Katno. Oh iya. Tembangipun derek kemawon. Nggih matur sembah nuwun kagem Bu Cangik sugeng rawuh ing tlatah Purworejo. Matur sembah nuwun. Yo. Tin, ayo Tin. Yo. Mbut gawe meneh. Yo. Karo No, Karno. Ayo Mas Karno. Ayo. Ora salah apa-apa cilika kowe iki ya ampuh wis munggah ngadeg kok. Ini Karno ayo. Kur musuh iki kok le wedi. Kok dadak tak gendong apa piye? Hah? Omong apa nek omong nganggo mic? Nah kur kok celeret gombel. Celeret gombel mencok nang wit kur cilik. Celeret gombel? Heeh. Apa kuwi? Kewan apa? Ya kewan celeret, heeh. Konine piye? Celeret gombel. Yo. Ana ndi e? Oh golek mic. Apa? Apa? Aja diketak-ketak. Ayo iki wis gayeng iki calon iki bakale padu wong. Heeh, aja diketak-ketak. Nek ora pentas we padu wae. Wis kae. mau. Ora cocok e. Iya. Ya arep bawa apa cah loro? Kok madu pandeng-pandengan kowe iki? Kang Senan sik bawane napa? Sesuk teng glenik ora. Ayo sapa? Wis pira swara jul ngono wae. Duetipun Mbak Tatin karo Mas Katno. Iki duet ki aku ya ora dong, maksude duet ki kon duet kon nembang apa duet kon ketoprakan apa piye aku ora dong. Kon duet. Pun iki Pak, pun kedadean. Ya. Lho, pocong. Wis dadi. Nyanyangan apa kok kedadean? Tembang pocong. Wis Oh iya, dadi. Kyai Purworejo kok mentok pameri pocong. Pocong iki wong ngarit wae iso nembang pocong e. Napa, Pak? Mak sing dawa sing Ganti. Ning arep kowe arep golek le cendhek mingan-ming bapak bocong cangkemmu marem mandhuwur. Cangkeme to. Ganti. Ayo sing ganti sing dawa. Kowe iki apa lho? Kowe pengen apa? Ham? Nembang apa? Nembang apa piye? Iki padu tenan. Dialus tin. Dilus Din. Panjenengan menika ajeng nembang napa Mas Karno? No Karno. Sinom grandel ya. Hah? Sinom grandel. Grandel? Sinom Ya. grandel. Ya, suarane apik kok dimaning-man. Ya. Kualik piye? Memanismu. Apa e? Jarike kualik iki apa piye? Angu jiwa Ora kowe dadi wong kok bendina salah iki piye to? Salah apa? Jarike bener ning lereke salah. Lah wingi jarike liyane do ireng kowe putih dhewe. Salah
lem bathik iki. Ya, salah lem bathik. Lem bathik iki. Nek omongan mbok sing seru. Omak-omi. Mbok set. Heeh. Ora usah wedi. Pun seru niki Mas. Lah wis semono kuwi seru. Pun seru paling seru. Rindik banget pira. Ah wis kesuwen tekan. Agawe ruh citeng kalih Pek. Roro napa loro? Ya karemu kowe milih loro apa roro? Lah wis iki kok Hah? Roro apa kang si natya Upama mundut sekul rukmi tartamtu tak turuti kuwi mikir tok mut piye no kok mak nek suarane apik nek nembang. Nek guneman kok klesak-klesik. Bahasa nembang ya apik. nena ibarat wong numpak prau lumampah tanpa welah ing madyaning ing madyaning coloni nena temah kunjing hanggenjong neng paku lingan Pon, Pak. pun nggih Pak atibake apa Tibake apa? Lah kowe kok anteng arep sing arep nyanyi kok aku meng bawa ya ora karo joget bareng. aku rasa joget Ya saisa-isane. Saiso-iso. Aku mau ya ora iso kon joget kok. Lah saiki kowe ya joget saisa-isamu. manut karo tatin Ta manut tak anter. Wis to manut mbane dicengkiwing Kowe kowe mah. ngapa? ayo sasenengku Ya ngene nang kene joget karo aku. nyanyi lekas Galak. Anu kembang rawi napa gubuk asmara, Pak? gubuk asmara ya kena kembang rawi ya ora apa-apa Kowe milih apa? Milih nang gubuk apa milih kembang rawi? milih lungguh Milih lungguh. Milih lungguh iki, Pak. Lungguh nang gubuk ngono piye? Piye sing cetha to? Aku urung tau ndelok kowe joget, aku tak ndelok. Ngono lho. kanca-kanca pernawit ya urung Oh. Setuju ta iki? Ora. Joget. Ya piye? Sing nganggo Joget jan kendangan iso kula nek joget. kuwi lho, Pak Mantri berarti ini anu wae, gubuk wae. Ben. ya nganggo gubuk sing engko dicaipongke ya mangga Yen limat. we Kowe piye? Aku lagi do nyanyi lho. Bocah nakal tenan lho iki. Kok njur ra tanggung jawab ditinggal ning gubuk dhewe iki kepiye to kowe iki? Edan kok iki. Demah ra ana duwite lungguh ya kowe. Karena
Iki ana tenangno pikirmu. Ya, lah apa-apa mesake Ya kok wis tak kono ngasuh. sesuk-esuk nyegat kol mulih nang omah. Ngombe ya alah. Wis. Karo simbah wae ya. Oh simbah wae. Simbahnya apa-apa siap ya, Mbak? Kuwi kaya ngono kuwi lek ngampet nguyuh wis tenanan lho Karno. Iya, iya. Yen limat aku kelingan gubuk kae biar tahan
santai wae aku duwe timpeng penyurak. Iya. Penggireng. Heeh, anting ki engko nggirong limbukan, engko bar limbukan mesti turu. Iya. Oh, semangat ya Ting ya. Keselen kok kan. Isih bocah kok ya. Ting. Catatan sajroning ati. Jos. Lolo. Jos. Ayo buka sithik jos. Selolo buka sithik jos. Jos. Buka sithik jos. Ayo tambah gayeng nek disenggaki. Ayo, ora anggone barang yo ngawur wae. Hae. Lo. Watone Lo, ya. Watone jas-jos. Iya. Ya. Marai gayeng kok ya. Iya, iki mau jane apike karena di fragmenke ketoprak ning bocahe ora gelem kok. Iya. Iya ora apa. Gampang lara. Oh iya. Anggere menika fragmen ketoprak nu terus sesuk bengi ora mangkat. Iya. Masuk angin, kerokan gondas. Oh iya. Wah, kerokan kok gondas. Ayo wong mumet kok sing dikeroki rak gondas. Iya, pancen yo ngono ya, Mak. Ya iki genti, yo di tak aturke sing pungkasan ya Mas Yono ya. Monggo ndak lakone ora tekan. Yo, Mbak Ayu monggo Mbak Ayu. Ya. Mbak Ayu jumeneng. Kowe ora usah begicikan yuk. Alon. Mergane lagi meteng enom. Oh. Wis pokoke tak gemateni nek agek meteng ngene iki. Heeh. Digemateni piye? Tegese iki ora piye-piye. Lho piye ta? Hati-hati. Oh, lek hati-hati piye? Lek hati-hati ditetah. Apane sing ditetah? Kis, Wan. Piye kok malah laporan Piye ta? Oh, iki tok andani nang omah ya. Ora. Piye? Ora piye-piye. Kok tekon? Ayo, ya ora apa-apa, mbang meneng wae kok. Kok ora apa-apa ya engko disengeni bojomu kok ora apa-apa. Sapa yang disenengi? Sengeni kok disenengi. Wah aku disenengi bojomu ki edan mo. Iya. Ya Aja banget-banget nyawang Sehono lho yo engko ndak anake kaya Sehono. Waduh, amit-amit jabang bayi. Tenang. Heeh. Senajan elek ning sesuk kuwi dadi wong gedhe. Lah iya, Nek saya suwe ya nyawang saya aku. mundak gede, masa cilik terus. Lah apa aku kleru? Lah mau jare dia mau. Ora. Seneng aku karo iki. Lah piye ta? Rumah aku kaya judu ngono lho. Ayo Ya ora. anu Kok Mbak ora? Ayu apa jenenge iki kena sing nyuwun apa jenenge iki? Dor. Apa kuwi? Banci loncat. Iya. Oh. Bajing loncat kok. Oh, nggih. ondeng bajing loncat. loncat. Bajing Monggo. loncat ning nggon banci. Piye? Mangga dibawani Mbak Ayu. Nggih. Ya. Diartekke mboten iki? Rasa. Wektune wis jam Oh ya eno ya. 1:00. Iya. Oh Iya. nggih. Monggo. Bajing loncat. Gunung Galunggung. Ayo kuwi Gunung Galunggung. Oh. Ndelok saka ado rak gunung e. Ayo. Rak ya ene. Gunung Samadang Ketunjang Telaga. Yo. Goleki apa?
Mangga. Nilo, yuk. Jogeti Mas Yono. Yuk.